Lagu berikutnya apa iki? Sentir kurang lengo Mudhun mandhap nanggone warung kopi. Oke, Ya, Cak, latihan deh, mantap. Cak. Masuk. Oke. ngene rasane ayo ya wong ditinggal lunga rusak atine ayo ya bingung arep apa kepingin dolan sikile ayo monggo mlaku saben dina anane ning omamu paribasane ayo ya dan terkurang lengo cilik urupe ayo ya kelangan jayo kepingin turu motone ora bisa merem awan wengi atine kangen kepingin dolan sikile ayo monggo mlaku saben dina anane ning omamu paribasane ayo ya dan terkurang lemah cilik urupe ayo ya kelangan cahyo kepingin turu motone ora bisa merem awan wengi atine kangen ora gampang durmo urip ijen angger nganti kleru dosane ya ora kajen ora gampang dubiyo wong nandang janji angger nganti kleru dosane legowo mati mandap warung kopi mas. Oke. Warung kopi ing pinggire dalan gedhe saya sore